Pokoknya gak cukup makan sedikit deh. Nanas sudah ada. Entok juga sudah dibersihkan. Bumbu pun lengkap. Tinggal dimasak saja deh. Setelah dikupas, nanas dipotong bulat-bulat agar utuh ketika direbus nanti. Haluskan bumbu-bumbu untuk ungkep itiknya. Ada bawang merah, bawang putih, cabai, kunyit, kemiri, dan ketumbar. Pipihkan batang serai agar aroma keluar ketika dimasak. Agar bumbu dapat meresap sempurna, oles ke semua bagian. Lalu sebagian bumbu halusnya isikan ke dalam perut. Wes wes wes, iki wis rata, gek diungkep kono. Iya, kono lah. Tigonya Putra toh, Mak? Iya, gek ndang. Sambil direbus, tambahkan juga bumbu-bumbu di air rendamannya. Nanas juga berfungsi untuk melunakkan dagingnya. Lang, ndangan aku wis asat apa urung? Nek wis gek diangkat wae. Wah, iki seasat iki, Mak. Kalau air rendaman sudah mulai berkurang, berarti sudah bisa diangkat. Agar lebih nikmat, entok harus dipanggang. Panggang deh sambil diputar dan oleskan bumbu lagi biar tambah maknyus. Sedikit tips nih teman, jika memanggang daging jangan terlalu dekat dengan bara api. Beri jarak yang cukup agar panas merata sampai ke bagian dalam daging. Nah, ini dia entok panggang nanas dari Pasekan. Wah, sudah ada Kak Fadila dan Kak April yang datang duluan mencari rampal. Gede-gede. Iya, jan gede-gede tenan. Iya, iki mending tak adahi wae selak rono-rono iki. Oh iya teman, rampal adalah kumbang hutan yang seukuran bola kelereng. Biasanya muncul setelah hujan semalaman dan kalau bersembunyi di sela-sela akar pohon. Cara mencarinya gampang-gampang susah teman. Periksa di sekitar pohon. Kalau ada lubang kecil, biasanya berisi rampal. Tinggal gali pakai bambu. Nah, dapat deh. Saat yang paling tepat mencari rampal yaitu siang hari. Soalnya kalau malam hari rampal terbang untuk berpindah tempat dan berkembang biak. Tapi kalau musim kemarau sangat susah mencari kumbang ini. Yuk kumpulkan lagi. Kita perlu rampal yang banyak karena akan dimakan ramai-ramai di acara latihan kretek. Bolang, Pak De. Niki pun mangsal kathah niki. Ya wis, Dok, ayo Dok, ayo kita dimasak nah. Oh, nggih nggih nggih. Monggo monggo. Nah, saatnya memasak. Kali ini kami akan membuat peyek rampal raksasa warna-warni. Hehehe. Rebus dahulu rampal di dalam air mendidih agar kotoran dan isi rampal bersih. Angkat dan tiriskan sampai kering. Sambil menunggu rampal dingin, siapkan adonan tepungnya. Tepung terigu dicampur sedikit air, lalu aduk sampai kental. Oh iya, bisa ditambahkan juga sedikit tepung tapioka agar peyek lebih renyah. Untuk membuat peyek raksasa, ibu punya tips khusus nih. Agar peyek tetap tipis, renyah, dan berukuran jumbo. Bang, jadrine wis dadi urung? Wes, Mak. Nek wis gek gorene. Nggih, gek dikene mamak kono ben. Siapkan 2 wajan yang berisi minyak panas. Wajan pertama berisi minyak sedikit yang berfungsi agar adonan tidak lengket. Tuangkan adonan tipis-tipis melebar ke seluruh wajan. Lalu tuangkan minyak panas dari wajan kedua. Nah, dengan cara ini peyek tetap tipis. Kalau cuma pakai satu wajan, dijamin peyek tidak akan tipis. Malah tebal seperti kue. Siapke. Masak sampai kering dan rampal berwarna coklat kehitaman. Nah, seperti ini jadinya. Coba, peyek sebesar ini bisa habis dimakan sendirian gak ya? Walah, iki lho peyek gede kaya sirahku lho, Lang. Wis enak iki ngono. Lah, sing kemampuan. Ya, Wah, iya. Gede. Cantik kan warnanya? Gak cuma menarik, rasanya juga enak. Gak percaya? Kita cicip sedikit saja ya. Kan peyeknya untuk acara adat nanti. Rasanya gurih renyah dan ada rasa mirip udang ketika menggigit rempah. Jaluk, jaluk, Bu, jaluk. Jaluk. Oh ya aja. Wis entek. Iki ki arep dienggo wong akeh disuguhke wek tretekan. Engko nek wis rampung karek dipangan bareng-bareng. Wah, Ndu, telat kamu. Nah, ini dia yang ditunggu-tunggu. Bermain kretek. Dinamakan kretek karena sebagian besar alat musiknya terdiri dari kentongan. Biasanya dimainkan untuk menyambut tamu, acara adat atau hajatan. Wis, leren dhisik, madang dhisik. Wah, cocok. Capek latihan dilanjut dengan makan-makan. Nikmat yang tak tertandingi. Apalagi menunya lengkap. Ada entok panggang dan peyek rampal raksasa. Ditambah lagi makannya rame-rame. Pas banget deh. Jangan ngetawain, lu pada nggak tahu gue bisa main Iya, tahu deh. Ya elah. Jangan, ya deh. Di dalam perjalanan hidupnya. Aku pengen dengerin sendiri boleh nggak? Nggak bisa. Nggak bisa dong. Nggak bisa. Nggak bisa. Lapor Pak, setiap Senin sampai Jumat jam 9.30 malam. Berkah Ramadan di Trans 7. 1, 2, 3. Tendang. Loh, kok bolanya terbakar? Eits, jangan heran teman. Yang kami mainkan ini memang bukan sepak bola biasa, tapi sepak bola api. Tenang aja teman, kami sering kok memainkan permainan ini. Oh iya, tidak lupa kami selalu ditemani orang dewasa. Tuh, seperti paman wasit dan penonton yang lain. Bola yang kami mainkan terbuat dari buah kelapa tua, yang bagian luarnya tinggal tersisa sabut saja. Nah, kalau sudah terendam minyak tanah semalaman, dijamin dalam satu permainan, api tidak akan padam. Waduh, tim kami tertinggal nih poinnya. Ayo, semangat teman, kejar! Oh iya teman, bolanya kan terbakar. Tapi kenapa kaki kami tidak terasa panas ya? Apalagi melepuh. Hehehe. Ada triknya teman. Jadi ketika menendang harus cepat. Sehingga api pada bola tidak sempat membuat kaki panas, bahkan tidak sampai terbakar. Dan lagi-lagi harus dengan latihan khusus ya. Hehehe. Dalam bermain pun juga harus memperhatikan sekitar. Jangan sampai bola api membakar dedaunan atau pohon yang ada di sekitar kita. Hore! Kita berhasil membalas. Sekian dulu ya ngebolang kita hari ini. Salam bocah petualang. Dadah! Tim Bolang 3, tim Adit 2. Kamu kan kerja sama saya. Iya tahu. Udah, Dik, udah ambil aja, Dik. Jangan. Ya gitu kalau misalnya deket. Kenapa, Sur? Apa? Ngeliatin apa sih ini orang? Bukan, matanya. Ambil rendahnya, ambil rendahnya. Suaranya bukan. Lapor Pak, setiap Senin sampai Jumat jam 9:30 malam. Berkah Ramadan di Trans 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pemirsa Cahaya Pagi Trans 7 Jawa Tengah? Insya Allah semua dalam keadaan sehat walafiat dan Allah selalu meridhai segala perjalanan hidup kita. Alhamdulillahirabbil wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pada kesempatan pagi hari ini kita akan membahas satu tema yang sangat luar biasa, yaitu jangan terlena dengan kenikmatan dunia. Mungkin selama ini kita terlalu terlena dengan kenikmatan dunia. Jadi keseimbangan antara dunia dan akhirat itu terkadang berat sebelah. Pada pagi hari ini kita akan bersama Kiai Budi Harjono. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, apa kabar Kiai? Ya khair. Baik-baik saja. Alhamdulillah. Iya Kiai. Pada kesempatan kali ini Kiai, tema yang sangat luar biasa yang menarik, yang sedang banyak dibicarakan oleh orang. Jangan terlena dengan kenikmatan dunia. Bagaimana sih Kiai biar kita sebagai seorang hamba Allah tidak terlalu terlena dengan kenikmatan dunia? Ya tentu kalimatnya tidak boleh terlena itu menyangkut dunia ini mata, ya kan? Dunia ini perhiasan. Dan di pertegas Nabi wa khairi mata'id dunya al-maratus sholihah. Sehingga miniatur pesona dunia itu pada wanita. Dan wanita disebut oleh Syahrumi sebagai seberkas sinar Tuhan. Ya, sehingga ini ada syarat yang berat bagi lelaki, jangan remehkan wanita. Kalau meremehkan wanita akan mempersulit jalan spiritual menuju Tuhan. Hebat kan wanita itu? Luar biasa sekali. Nah, karena ini tidak boleh terlena, kesenangan seringkali memberikan satu efek ya, yang namanya ketumpulan hati. Rahasianya apa? Adam dan Hawa kok di skenario Tuhan memakan buah khuldi dan menjadi syarat untuk turun ke dunia. Ini memberikan makna bahwa orang yang selalu ditimang di dalam kesenangan itu menunjukkan kepada kebelum dewasaan. Kenapa kok belum dewasa? Karena cinta tidak bisa berwujud kesenangan ansih. Ya, tetapi cinta harus mengenal sebelah yang namanya derita. Cinta tanpa derita tak ada. Nah, dari situ Adam dan Hawa turun ke dunia menerima rasa lapar yang melahirkan makan menjadi nikmat kalau lapar, yang menjadikan ketemu itu nikmat di balik rindu terpisah, yang menjadikan tidur, pokoknya apa yang disebut derita dunia yang menurut orang itu sebagai belenggu ternyata tidak. Tujuan baiknya adalah untuk memperindah saat bertemu. Di balik derita itu, entah ketemu orang, ketemu rasa, ketemu. Nah, kenapa tidak boleh terlena? Karena Tujuan kita di akhirat. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Gapailah olehmu kampung akhirat. Tapi jangan lupakan bagian. من di sini بمعنى تبعيض, bagian kecil. Jangan lupakan bagian duniamu. Berbuat baiklah kepada sesama sebagaimana Allah telah berbuat baik kepadamu. Jangan berbuat kerusakan karena Allah tidak senang kepada orang yang gawe rusak. Seperti itu. Happy endingnya di akhirat. Lah, dunia ini wong Jawa bilang apa? Hampir Ngombe. Ya, itu artinya sejenak dibanding keabadian. Tetapi, Mbak Helmi, walau sejenak, dunia ini bisa diubah menjadi keabadian. Dunia kan sementara itu. Bahkan yang sementara adalah kita. Karena kita hanya melintasi satu titik di antara mistar keabadian kan. Mula dunia disebut مزرعة الآخرة. Dunia itu ladang yang di akhirat. Jadi kalau orang hanya mandek sebatas duniawi, maka ini cenderung kau bilang tidak imbang. Karena tujuan akhir adalah akhirat. Ya gitu pertama gitu. Lalu Kiai, adakah kita sebagai hamba Allah, bagaimana sih menilai bahwa memang dunia itu sementara, akhirat itu selamanya gitu? Nah, itu apa sih yang harus kita lakukan sebagai seorang hamba Allah? Gitu. Kita dibalik mengucapkan hamdalah ya, alhamdulillah. Itu sebenarnya memberikan makna semua pesona yang ada ini pinjaman belaka. Ibarat bunga punya layu dia. Tetapi orang tidak boleh memandang hilang wanginya. Jadi bunga itu layu tapi bisa diolah, disuling itu. Ada air minyaknya. Yang disebut keabadian adalah wanginya. Yang disebut bentuk rupa itu adalah kesementaraan, itu yang kita tak boleh. Satu misal terhadap wanita, mencintai wanita jangan sebatas physically-nya, nanti dia akan kecelek, wong Jawa bilang. Akan kecelek itu ya kecewa juga karena dia akan menjadi tua sebagaimana lelaki kan. Tetapi pesona yang disebut pinjaman itu yang menjadikan larangan bahwa itu menghambat kita di dalam laju mahabbah hatinya. Orang boleh saja cinta segala yang tergelar di dunia, tapi sebenarnya itu pesona pinjaman. Siapa yang memberi pinjaman itu? Ya Allah. Allah. Mestinya tataran والذين آمنوا أشد حبا لله. Jadi orang beriman tentu menaikkan tataran cinta itu menuju Allah sehingga tidak terkena oleh silau dan pesona kebalo dunia. Masya Allah, luar biasa sekali, Kei. Tadi Kei menyebut salah satu kata itu yaitu mahabbah. Mahabbah. Nah, mahabbah di sini itu mahabbah حب الدنيا atau حب الآخرة untuk kita mencapai pada titik seorang hamba yang terbaik seperti itu, Kei. Saya kira bagian dunia tak boleh dilupakan. Tadi ada yang dinyatakan oleh Allah وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. من بمعنى تبعيض, itu secercah lah dunia ini. Maka kalau boleh dunia ini dipandang pesona yang menjadi umpan bagi sebuah hati. Tetapi umpan yang menjadikan ketertarikan, dan ketertarikan tadi sebenarnya umpan dari Allah untuk dikail dalam tanjakan menuju dia itu. Jadi umpan itu kan pancingan itu. Nah, tidak salah sih orang ketibagan kena seneng manuk, seneng. Oh. Punya hobi tersendiri iya, ya, Kiai, soalnya, ya? Tapi orang nanti akan punya titik di mana apa yang kau cintai itu bersifat pseudo. Nah, kalau bunga itu layu, kalau sesuatu menjadi aus, rusak, kalau cinta itu akan terpisahkan oleh kematian. Nah, seperti itulah yang akan menarik hati untuk mahabbahnya ke Allah. Allah. Itu. Jadi kalau dalam psikologi, orang yang masih mencintai materi, bentuk, rupa itu namanya oral dan onal. Ya, jadi oral dan onal itu tataran anak-anak. Ya, ketika nanti setelah usia bertambah dia akan bersifat spiritual. Walau tak tampak tapi dirasa wujudnya, gitu kan. Nah, ini yang saya tulis, kalau orang itu berpisah oleh kematian atau oleh perpisahan bepergian, bagi mata kepala ada kata berpisah, tetapi bagi mata hati tak ada kata berpisah. Masya Allah, subhanallah. Sangat dalam sekali, Kiai. Nah, Kiai, kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, adakah ciri-ciri kita sebagai hamba Allah itu yang terlena akan hal keduniawian, Kiai? Tentunya cirinya dia roh yang bersifat kekal itu terseret atau boleh disebut terpenjara oleh kesenangan physically. Sehingga physically bisa dirinci kesenangannya yang bersifat nafsu mazmumah, gitu kan. Kesenangan yang bersifat materi itu yang disebut mazmumah karena memang sementara dia. Kenapa ketika dia tahu bahwa bunga itu layu, kemudian kita ini menjadi rapuh dan tua, kenapa orang tak terpancing? Berarti ada yang abadi ini di balik sementara. Karena manusia ketika jasadnya lepas dari ruh, dia sebujur bangkai. Lalu siapa itu yang bersemayam ketika hidup? Untuk itu orang yang bersandar kepada tindakan atau amal dilarang. Apa yang bisa kita lakukan ini sebenarnya bersumber semua dari Allah. I'timad ilal amal itu saru nah wong Jawa ngarani. Ndak boleh. Maka didendangkan oleh Syekh Abu Nuwas itu, ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa alan naril jahim. Ya, itu maknanya bukan sekedar amal kita kurang terhadap surga untuk menjadi syarat, bukan. Tetapi apa yang kita lakukan ibadah itu, Mbak Firly, itu masih kalah jauh dari besarnya Rahman. Sehingga kita bersandar pada amal tak boleh. Apalagi neraka yang jelas-jelas kita tak mampu untuk menanggungnya, gitu kan. Nah, dari sinilah tangis Nabi Adam sejak mula, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Termasuk mencintai pesona dunia itu termasuk dzalamna. Kenapa tak mencintai aku yang membuat kurnia dunia gitu. Nah, di sana orang akan naik tanjakan cintanya kepada Allah Subhanahu wa Taala gitu. Masya Allah, Kiai. Tadi Kiai juga sedikit menjelaskan soal nafsu. Nah, sebagai hamba Allah, Kiai, bagaimana sih cara yang paling tepat untuk mengelola nafsu kita sebagai hamba Allah atau ngerem nafsu seperti itu, Kiai? Ya, nafsu kami kira kehadirannya tak boleh ditepis. Oh, tidak boleh. Iya, karena dia juga keberadaan yang disediakan. Cuman harus ada semacam pengendalian aja. Kalau boleh digambarkan, api itu ada, Mbak. Tapi kalau api itu tak digunakan semestinya, dia akan membakar keseluruhan. Bikinlah api itu secukupnya untuk masak, untuk membuat kematangan sesuatu. Nah, di sana urgensi nafsu bagi kehidupan. Demikianlah cinta. Wah, cinta kalau dibikin sembarangan juga akan menghanyutkan orang. Supaya tidak hanyut, maka orang harus mengelola api cinta. Gitu. Nah, Kiai, kita kan terkadang terlalu sering mengejar bab keduniawian, entah itu validasi, entah itu jabatan, entah itu apapun itulah ya yang berkaitan dengan duniawi. Lalu kita tidak terlalu memikirkan bagaimana sih kita mendapatkan hal yang terindah di akhirat nanti. Caranya kita biar tidak seperti itu gimana sih, Kiai? Ya, everything in the world, a lot of world itu harus dijadikan tanjakan untuk akhirat. Kalau boleh disingkat, dunia ki sawahe akhirat. Jadi sesuatu harus dijadikan untuk sarana menuju ke akhirat. Ya, sugih boleh, tapi aja kumandir terhadap materi. Ya malah dianjurkan, ya sugih tapi untuk memberi gitu kan. Kuasa untuk mengurusi orang banyak, bukan untuk memperkaya diri. Hakim boleh tapi yang adil supaya masyarakat memperoleh rasa keadilan. Itu Nabi mendorong, pahalanya besar malah. Cuman menjadi tidak besar dan menjadi celaka ketika kembali api disalahgunakan. Kayak gitu kan. Nah, kenyataannya sepanjang sejarah dunia ini kayak gitu. Kenapa sampai timbul perang jutaan, ratusan juta orang mati, kisruh di pertengkaran kampung-kampung? Itu sebenarnya bersumber dari rasa damai dalam diri yang gagal dikelola. Kemudian melembaga di dalam masyarakat secara luas. Jadi kalau kita runut apa yang kau tanyakan itu, sebenarnya kita menganjurkan mulailah dari dirimu sendiri damai. Baru nanti dikeluarkan orang pada bentuk kedamaian. Itu stoknya itu diri. Damai ya, Ki. Iya. Dan mungkin menjadi agent of change gitu ya, agen perubahan itu dimulai dari diri kita sendiri. Selalu Nabi menyatakan ابدأ بنفسك. Kalau orang tak mampu sayang kepada dirinya, bagaimana mungkin dia punya stok sayang ke pihak lain? Kalau mengangkat dirinya sendiri aja tak mampu, bagaimana mungkin dia mengangkat derita orang lain? Nah, di situ urgensi kita tidak boleh terpukau oleh dunia itu karena tahu hakikat dunia kalau kita cintai itu malah justru nanti kita tinggalkan. Nah, Chan. Terus Kiai, zaman sekarang ini lagi ramai di media sosial, lagi ramai di masyarakat gitu ya, diperdebatkan soal banyaknya orang kaya yang flexing. Nah, flexing itu apakah bagian dari menikmati kenikmatan dunia atau memang dia mencari dosa baru, Kiai, gitu ya? Kalau intinya ya kekayaan yang disalahgunakan ya tentu akan beranak pinak terhadap kesalahan, kalau boleh disebut dosa lah. Tetapi itu nanti akan kembali kepada dirinya. Mantul. Jadi orang-orang konglomerat ya saya ingatkan, jangan sampai apa yang sebenarnya karunia itu nanti akan membalik kepada dirinya sendiri. Ya, gitu. Jadi jabatan sama, kemudian masing-masing keluarga sama. Sebenarnya semua lini dari institusi ini harus kita manfaatkan supaya tidak terjadi destruktif seperti itu. Ya, gitu. Jadi memang butuh orang yang punya talent ya untuk mengelola. Nah, digambarke iki jane kaya wong kumpul suami istri itu rada ngguyokke. Ya mlebu ning metu. Ya, gitu. Kan aneh. Apa? Masuk tapi keluar. Orang berpikir tentang saru. Oh enggak, maksudnya anak pelawak katanya ya mlebu ning metu jebul masang benyek. Oh, oke. Tetapi dalam kaitan tema ini ya kita ngurusi dunia, ngurusi negara, ngurusi masyarakat, ngurusi kekayaan, tetapi hatimu jangan kumantil di situ. Harus keluar dari koridor kumantil itu. Ya itu dia namanya melebu tapi metu. Berarti keluar dari koridor itu tadi kan bagian dari pengelolaan hawa nafsu gitu ya. Wah, Kiai, hawa nafsu, mengelola hawa nafsu tadi kan Kiai menurut saya tidak mudah ya, apalagi saya sebagai seorang anak muda gitu, Kiai. Anak muda zaman sekarang banyak banget yang terperdaya oleh nafsu-nafsu yang tadi Kiai katakan ada beberapa macam nafsu gitu, Kiai. Nah, gimana sih, Kiai, caranya biar kita tidak terperdaya oleh nafsu-nafsu yang mungkin katanya itu bujukan setan, bujukan iblis seperti itu, Kiai? Setan jangan disalahkan. Oh, tidak boleh menyalahkan Ya setan. Karena manusia bengok-bengok itu kan hanya kalah tanding aja sama dia. Gitu. Jadi saya kembali ke tema di mana setiap kita, institusi, negara atau apa harus memiliki konsep ketegasan dalam diri kita bahwa materi yang ada ini harus dimanfaatkan untuk hal yang ma'ruf, yang baik. Caranya bagaimana merasakan nafsu itu kok jelek? Loh, apa tidak terasa terpukuli diri ini? Walau tak tampak ya, nafsu itu karena sifatnya. Tetapi Syekh Rumi menyatakan jangan pukuli dirimu. Maksudnya pukuli ini ternyata kita membawa nafsu tercela. Dan betapapun harus jujur orangnya. Apakah ada kemerdekaan di tengah kita nuruti nafsu? Tidak ada. Itu terbelenggu. Kemerdekaan yang dirasakan pun semu, pseudo. Wah, jangan pukuli dirimu. Jadi nafsu itu ternyata happy endingnya itu memukuli. Justru agama ketika melarang melakukan nafsu tercela sebenarnya akan memerdekakan dari belenggu itu. Nah, malah disalah sangkai. Ya terserah, tergantung yang melakukan. Mau kepukul sepanjang jalan atau mau merdeka. Sehingga gini, ada lagu dalam Kidung Jawa itu sebenarnya cangkriman ya. Bapak bojong sabamu ana ing sendang, cangkemmu madhep mendhuwur, sabamu ing sendang, pencokamu lambung kering, prapting wisma si pucung muntah kuwaya gitu. Ini saya terangkan dulu ya. Iya. Pocong itu sebenarnya keluak yang masih sudah tua tuh. Ya, yang dicari hitam, isinya hitam keluak itu digambarkan hati yang hitam. Hitam. Lah, kalau menemukan hati hitam gini piye? Ya kita dianjurkan koyok bentuk dari kelenteng itu kan cangkemnya madep mendur. Jadi kelenteng itu kalau di anu gini anu melingkar ini kan mendur. Nah, setelah ini kita bermohon ke Allah, ini ibarat doa ini kan. Ya. Ini kita punya sikap sobomu ing sendang. Untuk apa ke sendang? Untuk mencari air bening gitu kan. Lah, kalau kita ya ono ngaji, majelis yang baik. Nah, lah nek wis entuk banyu bening kowe kemana ya? Dipencokke nok lambung kiring. Kenapa kok lambung kiri? Jebul ternyata ketika kebaikan itu kau petik, kemudian kau tindih ke lambung kiri sebagai sifat tercela. Jadi sifat tercela ini harus dikunci dengan kebaikan. Ya, lambung kiring. Nah, setelah ini sifat tercela dikunci dengan beban kebaikan, tangan kananmu yang melambangkan sifat baik akan merdeka lambeane. Jadi ini nyanyian, tetapi menurut hermeneutik itu maknanya dalam. Jadi untuk bisa baik itu ternyata kita harus mencari ruang keburukan ditindahi kebaikan. Mula bagi anak-anak muda Indonesia, daripada ngeflak wong digolek rebana gen ngeplak reban. Lalu ngomongin soal keseimbangan. Keseimbangan keduniawian dan keseimbangan akhirat. Yes, alright. Itu bagaimana, Kiai? Dalam kehidupan tentunya. Ya tak ada lain kok, ancang-ancangnya sudah. Bahwa kita tahu kok di dunia ini sementara kok. Ngono kan? Dan akhirat sudah dicanangkan. Cuman urgensi dunia juga sudah ditunjukkan sebagai ladang. Ya walau dipandang sementara, tapi dalam cinta kesementaraan diubah menjadi keabadian. Gitu kan? Lah, ini caranya hanya cuman itu. Dan bersikap bahwa sesuatu yang kita miliki hakikatnya itu pinjaman tadi. Harus dikembalikan dengan cara give and give kepada kehidupan. Give and give, bukan take and give. Take and give itu dagang. Oh, take and give itu dagang. Kalau give and give itu this is of love. Nah, Kiai, tadi Kiai mengatakan bahwa ad-dunya la'ibun. Dunia itu adalah permainan gitu ya, Kiai ya? Bukan, yang Bukan saya katakan ad-dunya mata. Oh, mata. Ad-dunya itu pesona. Pesona, dunia itu adalah pesona. Nah, kadang kita sering Nah, mendengar, Kiai. ad-dunya la'ibun itu Quran. Oke. Nah, itu. Kadang kita mendengar gitu ya bahwa dunia ini adalah permainan. Nah, biar kita tidak larut dalam permainan dunia ya. Jadi kita akhirnya larut dalam permainan, bukan permainan akhirat ya, tapi jalan menuju akhirat. Itu bagaimana, Ki? Kita tahu kok namanya permainan di berbagai jenis itu kan ya beno itu permainan, tapi kan disuruh main sungguh-sungguh. Tidak bisa sepak bola permainan terus kamu leda-lede. Nah, ini urgensinya. Maka kita di dunia ini napak permainan bisa saja disebut drama. Dunia ini panggung sandiwara. Nah, tapi kan orang dikasih tahu kalau di panggung itu permainan itu antagonis, ya kan? Ada peran apa antagonis. Bagi penonton di panggung nampak berbeda. Tetapi orang penonton harus tahu di balik layar ada sutradara. Jadi everything in the world, a lot of world. Ini sebenarnya pesuruh Tuhan di dalam kerangka menegakkan cinta di dalam lakon di panggung kehidupan. Kalau orang memahami seperti ini, orang tidak akan terperdaya oleh pesona dunia. Kalau ini pesona sandiwara tadi, tapi dia malah terpesona yang menyuruh dalam utusan peran-peran peran Allah. Lah, ini happy endingnya kalbu di situ. Jadi kalau tidak, maka ya silakan saja orang akan terpukul oleh nafsu-nafsu tadi. Jadi agama melarang nafsu itu tercela dipakai hanya ingin memerdekakan hati dari pukulan-pukulan. Kan bagus itu. Jadi ya ketenangan bisa diperoleh. Ya, itu. Kalau ketenangan itu kan bukan karena tanpa masalah sebenarnya. Justru ketika ada masalah juga. Cuman cerdas mengatasi masalah. Oh, cerdas mengatasi Wah, masalah. Gitu. Wah, itu catatan penting sekali itu, Kiai. Bahwa ketika kita mendapat masalah itu bukan berarti kita itu tidak tenang, tapi bagaimana sikap kita cerdas dalam menghadapi masalah. Juga masalah pesona dunia ini harus kita cerdasi. Jangan sampai kita terperdaya oleh pesona dunia ini. Padahal ini hanya barang yang layu, ibarat bunga kan. Dan di balik layu kita disuruh mencari di mana esensinya. Waktu itu kalau seneng orang jangan jasad, tetapi sir. Sir. Masya Kalau seneng Allah. orang, kalau orang Jawa bilang sopo guyu ndelikake sir. Sir itu ternyata tataran ketujuh di balik lapis jasad, sudur, fuad, kalbu, sakof, lub, sir. Ya ibnu Adam, di dalam sir aku. Tuhan jangan dicari di luar diri, di dalam diri. Untuk itu seneng sama orang harus sedalam sir. Ndelik cuman posisinya di lapis ketujuh. Untuk itu seneng orang disebut ngesir. Oh, ngesir. Ah. Naksir ya. Ya. Sama dengan bahasa Indonesia nya. Ngesir, harus Ngesir, sampai sir, naksir. Jangan selubung jasadnya nanti kecelek, kita akan rapuh, tua, peyot. Iya gitu ya. Iya. Satu pertanyaan lagi, Kiai. Nah, bahasa anak mudanya adalah tips and trick gitu ya. Bagaimana sih kita biar selalu ingat terhadap akhirat, bahwa bukan meninggalkan dunia, Kiai, tapi bagaimana kita lebih mendekatkan diri kepada Allah dan ingat bahwa tadi dunia itu hanya pesona sementara seperti itu, Kiai. Jadi kita benar-benar lebih mengedepankan atau menomorsatukan akhirat daripada dunia. Ah. Lah, Tips tentu and triknya. Tip and triknya itu agama kami kira sudah menunjukkan jalurnya yang sangat akurat ya kalau menurut saya. Jadi sejauh mana ultimate goal yang harus kita tuju itu ya akhirat itu. Itu harus dicanangkan dulu. Kalau ilmu manajemen kan ngono. Planning, organizing, actuating, terus control. Paling tidak POAC ini harus kita aplikasikan di dalam kehidupan kita. Ini triknya begitu. Kami kira tak ada jalan kecuali bagi orang Jawa itu agomo ageming aji. Agomo itu diagem loh. Ojo sekedar teoritik. Nah, dari diagem itu maka dia akan mengekspresikan nilai-nilai agama dalam keseharian. Di mana ketika asyik dalam pelayanan, orang tak terkecoh oleh kebalo dunia. Dia akan tahu bahwa semuanya ini adalah utusan yang harus kita hadirkan untuk melayani. Bukan sekedar manusia, tapi menghargai makhluk semesta. Oke? Masya Allah, luar biasa sekali, Ki. Nah, Kesimpulan pada tema kali ini, Kiai, soal jangan terlena kepada kenikmatan dunia. Ya, Monggo, Kiai. Tentu pesona dunia sebagai ayat yang mana mengabarkan tentang dia semua. Ayat-ayat semesta melaporkan tentang dia adalah umpan. Cuman di balik umpan kita harus tahu hanya ingin ditarik ke dalam tingkatan cinta yang lebih tinggi, hanya Allah Subhanahu wa taala sebagai happy endingnya kalbu. Semoga tema ini akan menjadi catatan bagi siapa saja untuk sadar bahwa apa yang kau cintai itu bersifat pseudo dan harus kau cari yang kekal dan abadi. Masya Allah, luar biasa sekali. Alhamdulillahirabbil alamin, pada kesempatan hari ini sangat bermanfaat sekali ilmu yang disampaikan oleh Kiai Budi Harjono. Intinya adalah kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala jangan terlena oleh kenikmatan dunia, bahwa dunia itu adalah sementara dan akhirat selama-lamanya. Dari saya Hilya Malihah Ibrahim, jangan lupa selalu menyaksikan Cahaya Pagi Trans 7 Jawa Tengah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما ابدا على نبيك خير خلق كلهم. Halo, siapa? Kamu? Belinda. Oh, aku calon suami kamu. Glenka, Iya. aku mau kasih kamu sesuatu. Apa itu? Coba tangannya begini. Ini apa? Itu tinta aku buat kamu. Lapor Pak, setiap Senin sampai Jumat jam 9.30 malam. Berkah Ramadan di Trans 7. Sugeng enjing lan semangat, fam. Piye Ramadane? Mesti sih tetep asik kanggo nglakoni to. Kepiye le ora, sasi iki pancen akeh berkah lan uga akeh bab sing nyenengke, fam. Nanging iki sasi Ramadan koyo ngene iki ana pirang-pirang bab sing marai kaget. Contone, ana wae kebutuhan ing sasi Ramadan sing tibake awake dhewe kekurangan nganti kudu nglengkapi. Perabot contone, ana wae sing rusak utawa ilang pas lagi dibutuhake. Menawa kanggo para ibu mesti paham banget yo bab iki. Ora gumun menawa pirang-pirang barang dadi inceran lan golekan kanggo dilengkapi. Iki kanggo nyiapake lan nglakoni sasi Ramadan kanthi luwih bungah mestine. Iya ora? Jenenge wae wong Indonesia, arep wis akeh ahli kesehatan sing ngomong ora apik konsumsi panganan pedes sing kakean ing sasi Ramadan. Tetep wae yo, rasane iki durung lengkap urip iki tanpa sambel. Iya ora? Waduh, menawa wis ketemu sambel gami koyo ngene iki, wis lah imane ora bakal kuat, fam. Fam, ngomongke bab alat tempure si perkasa emak-emak ora bakal iso adoh-adoh saka sing jenenge cowek. Menawa kanggo urusan pawon lan peralatan rumah tangga, ibu-ibu mesti bakal selektif banget, fam. Coweke kudu ono kriteria-kriteria khusus sing mung iso dingerteni para emak-emak. Bener banget kuwi. Nah, menawa cowek saka Kabupaten Mlaten, Kecamatan Puri, Mojokerto, Jawa Timur iki klebu kualitas jempolan. Gerabah arupa cowek asal bumi Mojopahit iki wis akeh dikenal ning pasaran. Amarga kualitasnya wis kebukti duwe ketahanan lan duwe awet. Menawa dibandingake karo produk gerabah saka daerah liyane, ora gumun menawa regane cenderung luwih larang, fam. Nanging ana rega mesti ana kualitas yo. Kebukti produk iki mendominasi pasar ning wilayah Tapal Kuda lan Gerbang Kartasusila Jawa Timur. Ora arang uga dikirim nganti ning Jawa Tengah lan Jawa Barat lho, fam. Sing mare coweke iso ngubengi nganti ning penjuru negeri amarga pengrajin cowek ning kene ora gelem pindah nganggo alat pres kanggo gampangke lan nyepetke proses gawene, fam. Cowek sing digawe nganggo cara tradisional kaya ngene iki iso mare coweke luwih awet lan tahan suwe. Coba di logika ala-ala wae, fam, menawa nggunakake cara tradisional, pengrajin bakal bentuk cowek kanthi hati-hati kanggo cara ditimpa lemah siji karo lemah liyane. Menawa nganggo mesin kari dipres utawa dipencet wae, dadi ora ngerti menawa ning bagian nengahe isih ana bagian sing bolong, fam. Ngomongke bab cowek iki, fam, tibake cowek dudu barang anyar lho. Alat sing bentuke kaya piring cekung iki klebu alat masak kuno sing wis digunakake karo menungso purba wiwit 35.000 tahun sadurunge Masehi. Unike, alat kanggo ngaluske utawa nggerus bahan panganan iki isih eksis nganti saiki. Apa meneh stigma masyarakat Indonesia, menawa bumbune dialuske nganggo cara diulek, rasane dadi luwih sedep. Tambah ora bakal ditinggalake lah barang iki. Fam, paling ora ning wektu seminggu, rata-rata pengrajin siji iso produksi sing akeh 300 tekan 500 cowek. Hebat. Rata-rata iso gawe 60 cowek saben dinane yo. Isih ana nanginge iki, fam. Arepa cowek siji iso digawe saksuwene 15 menitan wae, nanging proses mepene iki sing ngentekke wektu nganti 10 dino suwene supaya coweke garing tenanan. Menawa panase srengenge ngene lagi angot-angotan ngene iki, yo wassalam dadine iso luwih suwe meneh, fam. Cowek lan gerabah-gerabah iki kudu dibakar nganti atos tenanan nganggo suhu 700 tekan 1000 derajat Celcius saksuwene 4 tekan 5 jam. Yo, supaya cowek lan pirang-pirang koncone iki ora gampang pecah, fam. Oh iya, carane noto ora oleh sembarangan yo, fam. Iso-iso coweke dadi retak utawa pecah mengkone. Nah, menawa kira-kira coweke wis atos, tumpukan damen lan kabeh penutup iki ora oleh langsung dibuka dhisik yo, fam. Yo, persis koyo ke presto ngono kuwi, fam. Menawa pas lagi panas-panase lan langsung ketemu suhu adem, mengko gerabah sing lagi ngebul iki dadine bakal pecah kabeh, fam. Dadi enteni dhisik, kurang luwih 12 jam utawa pas suhune wis mudhun, lagi iso dibongkar. Iki lho si cowek istimewa hasil pengrajin saka Mojokerto. Mantep yo. Sopo to sing ora butuh goreng-goreng ing sasi poso iki mesti wae perlu banget to yo. Sak dremo kanggo ngangetke panganan, goreng panganan sederhana, malah nganti nggawe masakan angel sing enak, kabeh iso. Iso kepitung wajan kuwi wis kaya alat masak sapu jagat. Kanggo gongso bumbu, goreng, ngungkep daging, malah nggodhog kaldu, kabeh iso dilakoni. Eits, nanging fam, kaya sing diomongke mau, ana wae kedaden wajane sing wis rusak lah, ilang lah, utawa disilih tangga nanging durung dibalekke. Menawa sing iki wis otomatis kudu tuku menawa kepepet. Ayo fam, langsung wae aku ngajak ning salah siji tempat asik sing ning endi wajan-wajan iki digawe. Yuk, cus! Iki dalang ning mburi proses gawe tahu, dodol, kerupuk nganti petis. Produsen wajan jumbo iki ana ning Dusun Murangagung, Desa Kebon Dalem, Kecamatan Bareng, Kabupaten Jombang. Ora mung duwe penggorengan segede gaban, fam. Pengrajin ning kene uga ngeklaim siji-sijine produsen rumahan wajan anti lengket ning Indonesia. Biasane menawa wajan koyo ngene iki dihasilke saka pabrikan gede, fam. Wajan-wajan iki digawe saka wesi, fam. Wih, wis ketok menawa abote nganggo banget to. Sadurunge tahun 2014 meh saben dina gawe wajan jumbo sing kudu dibakar nganggo suhu dhuwur. Amarga saiki rega bahan bakar iki wiwit larang, akhire wiwit nganggo mesin press koyo ngene iki kanggo ngelongi biaya produksi. Sakjane isih iso menawa kekeh pengen wajan sing kudu dipanaske dhisik, nanging regane dadi rada mundhak. Maklum, bakulan wajan jumbo koyo ngene iki ora heboh koyo mbiyen, fam. Menawa mbiyen iso payu nganti 300 wajan jumbo ing wektu sesasi. Nanging menawa saiki, fam, 25 wajan sing payu wis bersyukur banget. Mulane pengrajin ning kene wis puter otak, kepiye carane urusan pawon tetep ngebul. Mulane pengrajin gawe kreasi gawe wajan anti lengket kanthi maneka ukuran. Wajan sing ukuran cilik koyo ngene iki diproses nganggo cara sing manual, isih kudu diketok-ketok kanggo gawe cekungane, fam. Tang tong tang tong tang tong berisik banget. Usaha iki tibake wis ana wiwit taun 1942 lan diturunke nganti generasi kaping 3. Yo, wis suwe banget, fam. Pantes wae hasil ketokane alus banget yo, fam. Koyo hasil mesin saka pabrikan ngono kuwi yo. Fam, amarga sing cilik-cilik ngene iki nggunakake tenaga menungso, dadi produksine ora iso akeh yo. Arepa wis dibantu karo 16 pengrajin, nanging mung iso ngasilke kurang luwih 40 wajan wae. Ora gelem ngoyo banget ngono kuwi, fam. Sing penting hasilnya tetep disenengi pelanggan. Wajan lan gagange sing wis kebentuk dikum nganggo air keras kanggo ngrontokke karat-karate. Proses iki butuh wektu kurang luwih 15 menit suwene. Tenang, wajan gaweane Pak Hadi lan kanca-kancane iki ora bakal karatan kok. Amarga wis diwenehi banyu soda kanggo ngilangi karat sing muncul ning wajan wesi. Hebat loh, Pak Hadi iso ngasilake wajan sing kualitas iki super tanpa bahan-bahan kimia lan peralatan larang. Oh iya, ojo lali, kudu tetep dihaluske kanggo ngilangi sisa-sisa landepe wesi yo, fam. Oh yo fam, pasar ora mung ning sekitaran Jombang wae yo. Kanggo penjualane yo kanggo wajan sing ukurane sak cimit nganti sing sak ukurane menungso dikirim ning pabrik-pabrik ning Sidoarjo, Gresik nganti tekan Jawa Tengah. Menawa sing jumbo iki akeh-akeh digunakake kanggo pabrik kerupuk utawa panganan cemilan, petis, tahu lan isi akeh meneh liyane. Nah, iki lho rahasia ning mburi anti super lengket kuwi, Pak Hadi nggunakake cairan khusus sing dibalur ning kabeh permukaan wajan. Wajan sing dibaluri lengo iki dipanasi nganti warnane malih dadi biru, fam. Nah, menawa wis koyo ngene iki dijamin ora bakal ono sing lengket-lengket meneh ning masakane kanca-kanca. Ora mung kuwi wae, fam, malah wajan sing digawe saka baja iki diklaim awet sak lawase lan anti penyok lho, fam. Jarene tambah kerep digunakake tambah nyaman kanggo masak. Nah, investasi jangka panjang kanthi rego sing murah lan super kejangkau iki. Kepiye ora murah, wajan paling cilik kanthi diameter 20 cm diregoni Rp45.000. Pengen tuku ijian utawa tuku kodian kanggo ngasilake cuan, iso banget ning kene, fam. Ayolah, iso langsung teko. Menawa kaum emak-emak kuwi iso kalap ndelok sing koyo ngene iki. Delokan iki, kanca-kanca mesti ora asing karo perabotan sing bahane kaleng warna-warni iki. Ning tengah akeh perabotan sing bahane plastik, prakaran iki uga ora kalah eksis lho. Wis warna-warni, serbaguna meneh. Wih, mantep. Buktine proses produksi isih terus dilakoni nganti saiki. Proses nggawene diwiwiti saka pemotongan lembaran plat besi kanggo bahan utamane. Terus dibentuk miturut pola nganggo mesin. Penemuan kaleng dadi wadah panganan iki wiwitane ing jaman Revolusi Perancis ing akhir tahun 1700-an. Wektu kuwi cadangan panganan tentara perang mung disimpen ning jero peti supaya ora cepet bosok. Sakwise kuwi pirang-pirang ilmuwan lomba-lomba golek cara kanggo nyimpen panganan supaya luwih tahan suwe. Nah, ditemokke wadah kaleng iki, fam. Sakwise dicetak, plat besi dikum ning jero banyu panas kanthi suhu 100 derajat Celcius kanggo ngilangi regetan lan sisa lenga hasil produksi sadurunge. Supaya ora cepet karatan, celup ning jero cairan anti karat. Keri dhewe wadah perabotan diwernoni nganggo pewarna mengkilap sing disebut lapisan enamel. Tenang, cat pelapis iki non toksik kok, dadi luwih aman lan perabotane tahan suwe, fam. Malah wadah iki jarene luwih kuat tinimbang wadah anti panas lan tahan ning suhu dhuwur nganti 200 derajat Celcius. Angger aja tiba lan mari lapisan cat ngletek, dijamin aman kok. Menawa cat ngletek, bagian besi utawa seng iso dadi karatan, fam. Bayangke wae menawa nganggo koyo ngene iki, buka posone awake dhewe dadi tambah meriah to. Fam, ana meneh iki sing pantes digoleki kanggo nglengkapi Ramadane kanca-kanca. Menawa lagi ibadah, mangkat ning masjid kanggo ibadah tarawih, mesti akeh sing ora lali nggawa tasbih to. Iki lho, ana tasbih sing apik lan uga wangi. Yo, tasbih saka kayu gaharu, wangine alami, keren lah pokoke. Yuk, dicek bareng-bareng. Gelang lan tasbih sing bahane kayu gaharu, produksi Kecamatan Ploso, Kabupaten Jombang, Jawa Timur iki iso dadi alternatif pilihan kanggo digawa lan digunakake pas ibadah. Malah jarene produk tasbih iki dipesen para penjual pernak-pernik oleh-oleh ning tanah suci kono. Para jemaah tanah air malah kerep ora ngerti menawa tasbih kayu gaharu iki gaweane dalam negrine dhewe lho. Dadi bali meneh ning kampung kuwi, tasbih menawa dituku ning kono lan digawa meneh ning tanah air sakwise umroh utawa haji. Tasbih sing biasane didadekke oleh-oleh pas umroh lan haji sing labele negara petrodolar tibake gaweane Indonesia, fam. Padahal itu dari Indonesia, murni produksi anak-anak desa seperti ini. Fam, ning toko iki bakul maneka jenis tasbih lan gelang sing bahane kayu gaharu. Kayu gaharu dipilih amarga luwih nonjol dibandingake karo jenis kayu liyane. Itu gaharu mempunyai ciri khas yang utama, Mbak. Aromanya itu wangi. Aromanya wangi, semerbak, sampai kapanpun aromanya tetap sama dan digemari semua kalangan. Singkate, kayune gampang digoleki, aromane ora bakal entek. Oh iya fam, kayu gaharu kuwi dipercaya karo sebagian uwong dadi kayu sing asale saka surga lho. Ora gumun menawa kayu iki diregoni kanthi rega sing lumayan larang lan disenengi akeh wong nganti mancanegara, fam. Menawa kanggo ekspor, kayu gaharu sing digunakake kegolong duwe kualitas sing super, fam. Mung kayu gaharu sing umure minimal 100 tahun wae sing iso duwe aroma wangi sing kuat. Setara karo kualitase, rego ijian tasbih lan gelang sing diekspor kurang luwih saka 150 tekan 500 USD, fam. Menawa dirupiahke kurang luwih antarane 2.300.000 nganti 7.600.000 rupiah. Sadis. Fam, ning momen sadurunge Ramadan lan Lebaran koyo saiki, tasbih lan gelang gaharu gaweane Mas Rohman akeh digoleki pemudik. Menawa biasane mung gawe 300 tasbih ing wektu sesasi, pas Lebaran iso gawe meh 800 tasbih lho. Yo, penjualannya meroket nganti tikel ping 3 dibandingake dino biasa, fam. Oh ya fam, tau kepikiran ora to, ngopo kabeh tasbih bentuke bunder utawa oval? Ngopo kok ora kotak utawa segitiga ngono kuwi? Sakjane ora ana referensi sing nyebutke bentuk tasbih, nanging umume tasbih digawe bunder kanggo gampangke gesere. Menawa wis biasa, tasbih bakal muter cepet banget. Dadi menawa bentuke segitiga utawa kotak bakal marai angel kanggo mutere. Nah, supaya kanca-kanca ora kapusan karo bakul nakal sing ngaku-ngaku bahan bakune kuwi kayu gaharu, sakliyane aromane sing wangi banget, gaharu duwe ciri khas ya kuwi werna ireng mengkilap. Terus pas gaharu digesek nganggo driji, aroma wangi saka tasbih gaharu bakal tambah wangi. Fakta dan informasi mendalam yang eksklusif. Hanya ya lega, tenang tadi. Berita viral, unik, aneh, dan anti mainstream. Saya masih ada esnya. Banyak, banyak, banyak. Kalau masih banyak jual, Om. Sensasional hingga kontroversial. Dihadirkan dengan lebih up to date dan trendy. Di Expose Uncensored. Setiap Senin sampai Jumat jam 5.15 sore. Ini baru Trans 7. Dunia memiliki banyak kisah kontroversi yang kemudian menjadi viral, menciptakan fenomena di masyarakat. Menjadi unik dengan berbagai kemungkinan. Nyatanya, semua dapat kalian buktikan di Big Bang setiap Senin sampai Jumat jam 10.15 pagi. Ini baru Trans 7. Maena si paling bisa. Bisa jadi pembalap. Bisa jadi tentara. Bisa masak. Ini mah kecil. Segala sesuatunya serahin aja ke Maena. Sadayana. Roskisan. Ena bikin enak. Setiap Senin sampai Jumat jam 11.15 siang. Ini baru Trans 7. Jejak-jejak kecil tersebar di seluruh negeri. Cerita tentang mereka pun membahana dari Sabang hingga Merauke. Petualangan mereka dibalut keseharian yang bersahaja, cita rasa budaya khas Nusantara. Si Bolang, Bocah Petualang. Senin sampai Jumat jam 12 siang. Ini baru Trans 7. Otan, Otan. Otan yang gaul, temannya banyak sekali. Otan bakal ngenalin mereka ke kita bersama informasinya yang lengkap banget. Ayo Sob, kamu pasti bisa. So guys, para penggemar binatang, kenali mereka lebih dekat yuk. Si Otan. Setiap Senin sampai Kamis jam 12.45 siang. Ini baru Trans 7. Ketimpangan sosial masih jadi pemandangan nyata bagi masyarakat di pelosok. Bahkan terjeblos gitu karena emang jalannya tuh rusak banget ya. Tak ayal jika mereka masih harus bekerja keras dalam mewujudkan infrastruktur yang kokoh, termasuk pula mata pencaharian yang layak. Saya berharap pemerintah bisa menolong kami, Pak. Indonesiaku, setiap Senin Selasa jam 1:30 siang. Ini baru Trans 7. Mencintai nilai tradisional. Masak kulit pisang supaya rasanya enak nih. Selalu telaten dalam segala hal. Kenapa yuk? Jatuh dul. Bantu-bantu sini lah, Pak. Meski kadang menghadapi lika-liku terjal, Ayo dul, dul. Semua dijalani dengan penuh moral. Bagus sekali. Ada yang bisa dibantu lagi nggak, Pak? Udah cukup. Terima kasih banyak, Bro. Jejak Si Gundul. Setiap hari jam 3.15 sore. Ini baru Trans 7. Yang ini enak. Ini enak. Itu enak. Baksonya tuh kenyal banget, terus fluffy banget. Wah, semua enak. Semuanya dengan semua-muanya ini pas. Pasti mahal. Murah meriah. Rekomendasi makan murah dan enak ya di sini. Makan receh, penuh receh, tapi rasa enggak. Makan Receh. Setiap Senin sampai Jumat jam 4.15 sore. Sabtu dan Minggu jam 4 sore. Ini baru Trans 7. Zaman kita pacaran, lu ikut audisi. Lu pernah tahu acara TV yang audisi nyanyi terus habis itu jurinya balik gitu? Iya. Nah, lu ikutan audisi itu. Terus kan jurinya ada empat kan? Pas dia nyanyi, set, jurinya empat-empatnya balik. Oh iya? Keren dong. Ke rumah. Duh. Ah, pendek ini pendek. Orangnya. Lapor Pak. Setiap Senin sampai Jumat jam 9.30 malam. Berkah Ramadan di Trans 7. Jalan-jalan lewat rawa-rawa. Ada sungai airnya mengalir. Cuma di arisan barang-barangnya langsung dibawa. Dan duit-duitnya langsung cair. Iya. Sepeda gunung. Arisan. Setiap hari jam 8.15 malam. Berkah Ramadan di Trans 7. Kamu kan kerja sama saya. Iya tahu. Udah, Dik, udah ambil aja, Dik. Jangan. Ya gitu kalau misalnya deket. Kenapa, Sur? Apa? Ngeliatin apa sih ini orang? Bukan, mata Dik. Ambil rendahnya, ambil rendahnya. Suaranya bukan. Lapor Pak. Setiap Senin sampai Jumat jam 9.30 malam. Berkah Ramadan di Trans 7. Makan di sini 3 kali sehari. Wih, menunya, ayo menunya apa? Pagi nasi uduk, Ya. siang nasi goreng, malamnya nasi putih doang. Nasi putih doang. Karena kan abis dibikin nasi goreng, emang nasi uduk pagi. Iya. Mereka bercanda. Paginya nasi uduk. Nasi uduk mantap. Siangnya nasi goreng. Nasi goreng. Nah malamnya nasi uduk lagi, cuma lauknya nasi goreng. Susah, susah. Iya. Lapor Pak. Setiap Senin sampai Jumat jam 9.30 malam. Berkah Ramadan di Trans 7. Loh, ono sing wis lemes iki. Hehehe. Pancen yo sasi Ramadan kuwi rasane mung lemes wae yo. Nanging awake dhewe ora oleh males-males yo. Awake dhewe kudu semangat obah supaya luwih seger. Olahraga pas poso ora ono salah fam. Nanging milih olahraga sing intensitasnya enteng yo. Contone wae mlaku, senam utawa ngepit santai. Lan siji meneh, pilih waktu olahraga sing pas yo. Contone nyerak-nyerak jam arep buka poso. Nah, ngomong-ngomong ngepit santai ana tempat asik iki. Sopo ngerti wae iso dadi pilihane kanca-kanca golek keringet ing sasi poso. Hobi ngepit ora mung nyenengke, nanging mari awak dadi tambah sehat uga. Apa meneh menawa ngepit karo ndelok pemandangan koyo ngene iki. Wuhu, asoy boy banget iki. Rute ngepit sing tawakake ning kene pancen beda banget. Mantep tenan, jalur treke nantang banget. Ana dalan sing mulus ning lemah, watu-watu utawa ngronjal-ngronjal koyo ngene iki. Sopo sing ngira yo fam, lokasi ngepit iki tibae ana ning kawasan Panyaweuyan, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat. Udara ning kene sejuk banget. Lan panoramane manjakake mripat. Cihui banget lah pokoke teras seringe. Oh iya, Kabupaten Majalengka iki lokasine strategis banget. Ono ning lereng Gunung Cermai, dadi salah siji gunung paling dhuwur ning Jawa Barat. Biasane pit sing digunakake ya kuwi jenis mountain bike utawa MTB alias sepeda gunung. Ya kuwi pit kanthi medan off-road lan jalur sing nanjak uga ngeduni perbukitan. Menawa kanca-kanca ngepit ning kene, ati-ati yo, amarga dalan sing terjal lan kiwa tengene uga diwatesi jurang. Dadi kudu tetep fokus lan waspada yo, fam. Wektu sing paling apik pas musim udan utawa sadurunge musim panen. Hamparan sawah ijo lan rodok kuning bakal nambah manjakake meripat. Nanging menawa musim ketiga koyo saiki, dalan dadi akeh beduk lan lunyu. Butuh skill sing lumayan apik kanggo njaga kestabilan pit. Pirang-pirang titik uga lumayan angel. Kadang kala awake dhewe kudu nuntun pit nganti entuk jalur sing luwih gampang. Pas turunan uga kudu digatekke amarga tekstur lemah humus lan watu-watu pisah iso marai ban pit slip. Arepo treke ngeri-ngeri sedap, para pesepeda tetep balik lan baleni meneh. Amarga trek Panyaweuyan pancen ngangeni banget, fam. Nah, menawa pit gunung mau duwe roda sing ana gerigine lan luwih kandel dibandingake city bike sing lewat aspal ning dalan gede. Siji meneh iki, ban pit MTB iki dilapisi nganggo lapisan anti bocor supaya ban jero ora gampang kempes lan rusak pas dipacu ning medan sing kontur permukaan sing ora rata lan landhep. MTB uga ora didesain kanggo adu kecepatan wae, nanging uga duwe pertimbangan aspek ketangguhan. Sing paling penting kuwi aja nganti kegiatan ngepit iki ngrusak tanduran sing dilewati yo. Dadi, yuk bareng-bareng awake dhewe njaga kelestarian lingkungan sing ana ning sekitare awake dhewe yo, fam. Isih bab pit iki, fam. Wis delok pit sing siji iki durung, fam? Iki lho pit pring, fam. Wow. Wait, kreativitas anak bangsa ora mandek tekan kono. Warga Lampung uga ana sing gawe produk kreatif lan unik. Iki lho pit pring, fam. Wow. Akhir-akhir iki, pit tau disenengi dadi tren sehat kekinian ing mangsa pandemi. Pit pring saka Lampung iki uga muncul ing mangsa wiwitane pandemi ing taun 2020 kepungkur. Fam, potongan pring sing digunakake kanggo pit iki dikirimi langsung saka dataran tinggi Dieng ning Jawa Tengah. Bahan pringe ya kuwi jenis pring cendani sing kekuatan iki lumayan apik. Tukul ning daerah pegunungan sing adem, pring cendani duwe jeda antara ruas sing lumayan cendek. Dadi unik lan futuristik ngono kuwi, fam. Biasane, fam, kanggo sak unit frame pit iso digawe ing wektu paling ora 4 dina. Anggone nggarap isih manual kanthi komposisi perekat sing kuat lan berlapis. Pancen butuh sabar lan wektu ekstra. Sak unit rongko pit pring iki, fam, biasane diregoni kanthi rego 1,5 nganti 2 yutaan rupiah. Kanggo pit sing wis siap digunakake regane beda meneh. Iso nganti 3,5 yuta luwih, fam, gumantung komponen pit sing dipilih. Sakliyane ning wilayah Bandar Lampung, saiki penjualan pit pring lagi tekan pirang-pirang daerah ning Pulau Jawa. Antusiase lumayan lah kanggo produk kreatif sing isih saumur jagung. Arepa digawe saka pring, pit iki diklaim iso nahan bobot sing numpaki saka 80 tekan 100 kg. Pancen, fam, pit pring iki dudu jenis pit aksi sing iso digunakake kanggo freestyle utawa lompat-lompatan. Sakliyane ngepit santai, jogging santai uga iso dadi pilihan. Ana lho jogging track sing unik, bahane saka bahan limbah. Pengen gumun, nanging kok ana tenan. Fam, sakliyane di-recycle, tibake limbah uga iso di-upcycle utawa didadekake barang anyar sing luwih bermanfaat lho. Kaya ning Surabaya, Jawa Timur iki. Jogging track utawa lintasan kanggo jogging iki digawe saka limbah sendal jepit. Wah, ya ampun, kreatif banget. Lokasine ana ning sakdawane pinggiran Kalimas sing ana ning sisi kidul Pasar Keputran. Inovasi saka Pemkot Surabaya iki mesti wae mari aktivitas lari lan jogging kanca-kanca dadi luwih nyaman, fam. Ning kene iki, fam, matras sendal jepit kuwi digawe. Pekerjane ngrangkai sandal sing wis kepotong ning rumah kompos PLC DKRTH Surabaya sing lokasine ning Jalan Keputih Tegal. Limbah sandal sing dientuk saka tempat pembuangan sampah terus dicetak bentuk persegi panjang sing ukurane 4 x 6 cm. Oh yo, arepo jenenge limbah sandal, ora kabeh jenis sandal iso didadekake matras yo, fam. Mung sendal sing digawe saka busa utawa karet wae sing iso digunakake. Sendal kayu jelas ora iso lah, fam. Sandal sing wis dipotong terus dicek kandele mbok siji. Menawa sandale wis akeh nglewati pait getire urip alias wis tipis, kudu ditumpuk lan dilem supaya luwih kandel. Para pekerja saka Dinas Kebersihan lan Pertamanan Kutha Surabaya iki tugase ngraketke potongan-potongan sandal mau, fam. Menawa kandele wis padha, wektune nata ning cetakan kayu sing ukurane 60 ping 1 cm. Biyen, fam, para pekerja kudu madake werna sandale supaya pola lan werna iki apik. Nanging saiki wis ora meneh amarga keterbatasan sandal sing ana. Jenenge wae limbah, sing ana wae supaya iso cepet digawe. Eh, durung rampung, fam. Potongan sandal iki isih kudu dijahit uga supaya tambah kuat. Iki dadi salah siji proses yang butuh tenaga ekstra. Jahit sendal sing kandele nganti 7 cm. Widih. Iki kudu sarapan dhisik, fam, supaya tangan ora gemeteran. Iki lho hasil dadine, ora ngira to menawa matras iki saka potongan sandal bekas. Matras iki dipasang sing dawane 3 km ning bantaran kali daerah Dinoyo, Surabaya, fam. Ora mung nyaman kanggo idaan, lintasan iki uga kanthi langsung melu ngelongi sampah ning kutha Surabaya. Salut, good job. Yiha, gowes, meluncur, melompat lan tiba ketubrak. Jenengke yo, guys. Fam, iki iso banget dadi alternatif pilihan supaya awak gerak pas poso Ramadan. Olahragane santai banget lan gayeng. Eh, sak liyane nyenengke, tibake tempat dolanan skateboard iki ora biasa yo, guys. Yo, normal is boring. Dadi amarga ora ana skatepark meneh, kanca-kancane awake dhewe iki memanfaatake atap omah dadi tempat dolanan skateboard. Kurang kreatif opo coba? Arena dolanan sing rusak lan ora gelem jupuk risiko dolanan ning dalan sing bebayani, ora marai hobi dolanan skateboard iki mandek, guys. Menawa jarene pepatah, ning ngendi ana masalah, ning kono mesti ana dalan metune. Oh iya, mini ramp tempat dolanan skate iki dibangun ning dhuwur omah sing jembare 84 meter persegi, fam. Persise ning Jalan Antapani, Bandung. Nah, amarga ora patio jembar, area sing iso digunakake mung 36 meter persegi wae. Mulane bentuke iki setengah mangkok koyo ngene iki. Utawa istilah kerene half bowl, kanthi dhuwur 1 tekan 1,5 meter, guys. Tantangan anyar meneh iki, guys. Kepiye para pemain kudu mikirke akeh trik kanggo memanfaatake cekungan sing terbatas iki. Sing ajar ning kene rame lho, guys, wiwit saka profesional nganti bocah-bocah. Nanging tenang, ono sing ngajari uga kok. Ngomongke bab skateboard, ngerti ora to? Biyen kurang luwih tahun 40-an, olahraga surfing lagi booming-boomingnya ning California, Amerika Serikat kono. Masalahe, ombak ora sak terus apik terus, guys. Koyo kisah cintamu. Nah, menawa wis ngene iki, para pemain surfing mung iso bengong wae ning pinggir pantai. Terus ana pemuda kreatif sing jenenge Frank Nasworthy duwe ide tambahke roda ning papan selancar duweke. Dadi ora kudu dolanan ning laut. Ngerti ora to, menawa mbiyen jenenge dudu skateboard, nanging sidewalk surfing. Skateboard dadi tren meneh pas aktor Marty McFly gunakake dadi alat transportasi ning film Back to Future. Sakliyane obah lan olahraga, salah siji tips bugar pas poso ya kuwi turu sing cukup. Nah, pancen yo menawa sasi poso akeh saka awake dhewe sing kurang turu. Amarga wektu bengi akeh kegiatan ritual kaya salat tarawih lan uga sahur. Nanging ono iki alternatife. Awake dhewe gawe turu sing kualitasé apik. Nganggo apa? Ngerti ora? Nganggo tlutuh. Hehe, ora percaya. Deloken wae sing siji iki. Fam, sakliyane saka kapuk, bahan alami kanggo kasur iso uga asale saka bahan liyane. Malah nganggo bahan iki diklaim iso marai turune kanca-kanca dadi luwih nyaman lan nyenyak. Lan mesti wae awet lan marai sejuk. Biasa disebut latex. Bantalan kasur sing bahane latex luwih awet lan sejuk. Terus duwe sifat antibakteri lan anti alergi. Oh yo, fam, supaya ngasilke latex alias tlutuh alami paling apik, tanduran karet perlu ditandur lan dipanen kanthi cara sing bener. Karet bakal malih dadi tanduran sing siap ngasilake menawa umure uwis 5 tahun nganggo cara penyadapan. Ing wektu sedina kanggo sak hektar uwit karet wae iso ngasilake 1,5 ton latex. Nah, menawa wis kekumpul koyo ngene iki, lateks-lateks iki bakal digawa kanggo diproses. Lateks utawa tlutuh alami bakal diklumpukke ning jero tabung gede. Ning jero tabung, lateks bakal diudak supaya ora ngendep, ora pliket lan teksture iki tetep cair. Menawa tlutuhe wis dadi busa, mula dari proses nyetak wae. Wiwit saka ukuran single nganti king size. Sakwise kuwi, tlutuh dilebokke ning mesin oven kanthi suhu 100 derajat Celcius. Nganggo suhu sing panas sakmene iki, bakteri sing ana ning jero tlutuh karet uga bakal mati. Nah, tujuane kanggo ngelongi proses pembusukan tlutuh karet, Fem. Kanggo ukuran kasur single iki, Fem, bobote iso nganti 43 kg lho. Wih, abot banget yo. Pantes wae ngeculine kudu nganggo bantuan mesin koyo ngene iki. Malah isih butuh bantuan luwih saka wong siji iki. Wah, semangat yo, Pak. Kasur sing bahan dasar latek utawa tlutuh karet uga ideal kanggo awak, amarga ngelongi titik-titik tekan ning kabeh permukaan awak. Kasur lateks uga iso mbantu penggunane ngluruske tulang belakang lho, bentuk postur awak ideal lan ngelongi nyeri punggung. Kerene meneh, kasur lan bantal sing digawe saka lateks alami uga ramah lingkungan. Wah, mantap betul. Poso ning entek-enteke musim udan ngene iki pancen asik sakjane. Cuacane iki pancen luwih adem, dadi mari ora gampang ngelak. Nanging piye yo, Fem, menawa kedadean koyo ngene iki arep lunga malah udan. Menawa ora duwe persiapan iso gawat, wis ngelih kudanan, kademen iso mriyang iki mengko. Kudu siap sing sisi iki yo, Fem. Nah, menawa sing iki piye mantole, Fem? Cocok yo, P3K banget lah pokoke. Pertolongan pertama pada saat kehujanan. Sing penting kuwi aman, ayu, lan tetep modis. Mantole uga macem-macem, Fem. Isih milih miturut aktivitas kanca-kanca. Para traveler sing seneng mlaku-mlaku iso nganggo model velcro utawa full kancing sing jelas praktis. Menawa sing aktivitasnya numpak motor, anggone model resleting setengah kaya ngene iki wae, Fem, supaya bagian ngisor tetep iso aman. Oh iya, Fem, mantol ala hijab style iki wiwitane durung full color lho kaya saiki. Pirang-pirang alasan produksine tau mandek. Sakwise kuwi, ing taun 2015 perusahaan iki ngetokke mantol kekinian sing modif banget. Ukurane uga all size kok, Fem, kanthi lingkar dada sing dawane 120 cm. Mesti amot kanggo kanca-kanca sing bobot awake nganti 120 kg. Nanging opo artine modis menawa ora iso nahan banyu yo, Fem? Mendingan awake dhewe ngetes dhisik sepiro sanggup nahan banyune. Wih, banyune ora nembus tenan lho iki. Lewat ngono wae, Fem, koyo netes ning godhong tales. Rahasiane ana ning bahan kaine, Fem. Kain sing digunakake ya kuwi bahan premium anti air sing diimpor saka Korea. Terus kanggo teknik jahite nggunakake teknik jahitan bolak-balik. Dadi jahit dhisik bagian kain paling jaba sakwise kuwi lagi diwalik. Arep luwih rumit nanging hasilnya luwih rapi tinimbang diobras biasa, Fem. Keri dhewe mantol sing wis dijahit dilapisi seal koyo ngene iki supaya banyu ora nembus lewat rongga jahitan. Ing wektu seminggu minimal ana 400 mantol sing diproduksi. Malah menawa lagi puncak musim udan kaya saiki, permintaan iso nambah akeh, Fem. Dadi udan oleh wae teko, nanging tampilan kudu tetep gaya. Sebelum bepergian, temukan spot menarik dengan suasana baru. Destinasi liburan paling seru ada di sini. Yang paling update hanya di Spotlight. Senin sampai Jumat jam 6.45 pagi, Sabtu dan Minggu jam 7.30 pagi. Ini baru Trans 7. Kehidupan para selebritas favorit dan cerita mereka akan jadi berbeda tergantung dari sisi mana kalian melihatnya. POV hadir tambah menarik dengan bumbu-bumbu seru di setiap aktivitas keseharian mereka. Aku kasih tahu cara tutorial cuci uang. Yang beda hanya di POV. Pasti obrolan viral. Setiap hari jam 7.30 malam. Ini baru Trans 7. Ketimpangan sosial masih jadi pemandangan nyata bagi masyarakat di pelosok. Bahkan terjeblos gitu karena emang jalannya tuh rusak banget ya. Tak ayal jika mereka masih harus bekerja keras dalam mewujudkan infrastruktur yang kokoh, termasuk pula mata pencaharian yang layak. Saya berharap pemerintah bisa menolong kami, Pak. Indonesiaku, setiap Senin Selasa jam 1:30 siang. Ini baru Trans 7. Saya fans sama program ini, saya. Bercanda terus, gak ada habisnya. Paling ketangkep bawa sayur lodeh. Ibu cakep deh. Serius nontonnya, santai ceritanya. Ayo siapa yang mau donat kampung? Santai nontonnya, serius bikin ketawanya. Masa sih ini mah BTS, bercanda tapi santan ini mah. BTS, bercanda tapi santai. Setiap Sabtu dan Minggu jam 9:30 malam. Ini baru Trans 7. Balik lagi di arisan. Weh, ini kuis serius banget apa? Kita akan main games baru lagi. Lomba potong keramik. Dari poin jangan nyari pengalaman toh. Cuma di sini, kuis yang isinya ketawa melulu. Arisan setiap hari jam 8:15 malam. Otan, otan. Otan yang gaul, temannya banyak sekali. Otan bakal ngenalin mereka ke kita bersama informasinya yang lengkap banget. Ayo Sob, kamu pasti bisa. So guys, para penggemar binatang, kenali mereka lebih dekat yuk. Si Otan. Setiap Senin sampai Kamis jam 12.45 siang. Ini baru Trans 7. Zaman kita pacaran, lu ikut audisi. Lu pernah tahu acara TV yang audisi nyanyi terus habis itu jurinya balik gitu? Iya. Nah, ikutan audisi itu. Terus kan jurinya ada 4 kan? Pas dia nyanyi, set, jurinya 4-4-nya balik. Oh iya? Keren dong. Ke rumah. Ah, pendek ini pendek. Orangnya. Pendek. Lapor Pak. Setiap Senin sampai Jumat jam 9:30 malam. Ini baru Trans 7. Maena si paling bisa. Bisa jadi pembalap. Bisa jadi tentara. Bisa masak. Ini mah kecil. Segala sesuatunya serahin aja ke Maena. Sadayana bisa. Ena bikin enak. Setiap Senin sampai Jumat jam 11.15 siang. Ini baru Trans 7. Jangan ketawain, lu pada nggak tahu gue bisa main gitar.